Hari ini Sabtu 17 Januari 2026. Seperti hari-hari sebelumnya, setiap sore Gus Samsudin dengan penuh kehangatan menyapa para tamu yang datang bersilaturahmi ke Pondok Nuswantoro. Pada hari ini, Gus Samsudin kedatangan tamu spesial. Beliau adalah seorang tunanetra yang sangat mengagumi dan mengidolakan Gus Samsudin. Kedatangannya didampingi oleh seorang teman yang juga merupakan penggemar Gus Samsudin. Jarak yang jauh serta kondisi yang dimiliki sama sekali tidak mengurangi semangat beliau untuk bertemu langsung dengan Gus Samsudin. Beliau mengaku sangat menyukai dan terinspirasi dari apa yang sering disampaikan Gus Samsudin, terutama tentang kesabaran dan pentingnya mengamalkan sholawat. Bahkan berkat sering mendengarkan tayangan Gus Samsudin, beliau telah hafal syair sholawat An-Nurizati. Hal ini menjadi bukti bahwa dakwah yang disampaikan dengan ketulusan mampu menyentuh hati siapa saja tanpa batas. Semoga setiap tayangan dan pesan yang disampaikan Gus Samsudin senantiasa membawa manfaat bagi banyak orang. Harapan Gus Samsudin sendiri sangat sederhana, namun penuh makna. Agar setiap orang senantiasa menjaga sholatnya, mengamalkan sholawat, berbakti kepada orang tua, berbuat baik kepada sesama, serta mencintai negaranya. Dari mana? Kalau saya dari Purworejo. Purworejo, Jawa Tengah. Namine sinten namine? Kang Taufik. Taufik apa Topik? Iya. Apa sing kowe gawe awakmu kok delok kuwi terus pengen rene ngono apa? Sajerengipun nggih pengin rene wis suwi banget. Oh, pengen rene wis suwi banget. Apa sing marai gawe pengen rene iki? Rasane nggih seneng. Oh, seneng. Muga senenge mergo Gusti Allah ya. Iya nggih. Sing marai sampean demen kalih kula niku napa? Kula nggih demen sedayane. Nggih saking sholawatene, nggih saking pengajarane ngoten niku. Ajaran apa sing sampean rungokne teko omongan kuwi? Walah nggih kathah. Kathah. Napa niku salah sijine napa? Dadosa tiyang ingkang sabar. Innallaha Mahasabirin. sabar kuwi kekasihe Gusti Allah. Wong iso sabar lek so sholat. Wong ora iso sabar lek ora so sholat. Jangan tinggalkan sholat dan amalkan sholawat, hidupnya akan selamat dunia dan akhirat kan tentu. Amin. Iya amit ya, amit ya kuwi ya. Nggih. Kan sampean niku anu nggih, napa namine? Mboten saged ningali. Nek kula siang kali dalu sami peteng gedhet. Niki ketalit napa? Kula umur sekawan tahun turine riyen kan sakit panas. Terine tiyang sepuh kula sakit panas ngantos setep ngaten niku. Gatose sing kenging nggih sarepe mripat. Berarti gebere donya niki jenengan Dereng ngertos nggih. dereng. Iki tak sangoni sik saurunge tak dongakno ya. Ya. Semoga manfaat. Pengen ngamalin sholawat. Nggih. Nggih niku. Kula nganti apal niku nggih saking Awakmu apal? Lah mboten niku mau ngelong pujian niku. Iya. Jajal aku tak pengen krungu. Ben kene kabeh ben krungu ngono lho.
Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin nuri dhati wa siri sari fi sairil asma'i wa sifati wa ala alihi wa sahbihi wa sallim.
Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Monggo saderenge kita sareng-sareng silaturahmi ngobrol, monggo saderengipun kita sareng-sareng maos Al-Fatihah supados kebuka atine awake dhewe, supados kebuka pintu-pintune rahmate Gusti Allah, supados atine dhewe oleh pituduh. Kaping kalih monggo sareng-sareng mau surat Al-Ikhlas supados silaturahmi kita niki sedayane saged ikhlas karena Allah, dados mboten wonten beban napa-napa. Kaping 3 monggo sareng-sareng mau surat Al-Falaq supados mboten wonten hasad gangguan baik dari diri sendiri maupun dari orang lain, dari yang nampak maupun yang tidak nampak, yang terlihat maupun yang tidak terlihat. Monggo kita sareng-sareng saderenge silaturahmi maos surat An-Nas ping 3 supados perasaan-perasaan sing boten kekeco yang akan menjadi masalah baik untuk diri kita maupun panjenengan semuanya, yang menjadi jalan masuknya keburukan syaitan dari hati kita, dari perasaan yang was-was, gelisah dan sebagainya, semoga dihilangkan oleh Allah. Dan yang terakhir, mari sama-sama kita membaca surat At-Taubah 3 kali. Kalau panjenengan tahu arti dari surat At-Taubah, pasti panjenengan akan menangis. Dan di dalam surat At-Taubah itu, kalau tidak salah, artinya bahwa telah datang kepadamu seseorang nabi, seorang rasul yang tidak memikirkan tentang dirinya kecuali untuk dirimu, tidak memikirkan kebahagiaannya kecuali kebahagiaanmu, yang sangat-sangat memikirkan keselamatanmu. Jadi telah datang. Jadi ketika membaca asma ini juga suatu doa dan keyakinan, kemantapan bahwa kesulitan telah datang, kemudahan, penyakit juga telah datang obatnya, dan
intinya telah selesai, telah datang kebahagiaan yang kita harapkan. Al-Fatihah. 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 Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad. La ilaha illallah. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri nafas. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq. La ilaha illallah. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarri waswas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinni wan nas. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinni. La ilaha illallah. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Wa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa 'alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul 'arsyil 'azim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa 'alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul 'arsyil 'azim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa 'alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul 'arsyil 'azim. Al-Fatihah. Iya, ya, assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Kaping sepindah kula ngucapne matur suwun sanget nggih rawuh panjenengan sedaya. Matur suwun panjenengan sampun tepih-tepih purun mriki. Mugi-mugi silaturahmi panjenengan niki angsal ridhone Gusti Allah. Amin ya rabbal. Asal pitulungane Gusti Allah. Angsal syafaate baginda Rasulullah. Mugi-mugi rawuh panjenengan mriki dadosaken atine panjenengan tambah apik. Amin. Tambah barokahi, maksudnya piye barokahi? Nambahi keapikan. Sing maune malas salat jamaah, malih gelem jamaah. Sing maune ra gelem wirid, malih gelem wirid. Sing maune nesuan, malih gampang guyang-guyu senyum. Mune jenenge barokah. Barokah ki ora ana hubungane karo donya ora kok barokah tambah sugih tambah ora ngono. Barokah tambahi kapian. Tambahi kapian. Ya mugi-mugi jenengan tambah sae kalih tiyang sepahe. Amin. Tambah apik karo bojone. Amin. Tambah apik karo anake. Amin. Termasuk ya apik karo awake dhewe. Awake dhewe iki ya sering ndolimi awake dhewe. Sering nglarani awake dhewe. Di awake dhewe ya perlu njaluk sepuro karo awake dhewe iki. Mergo raga iki diparingi Gusti Allah iki jan penak awake dhewe iki.
ngono awake dhewe sering dolim. Termasuk ngeluh apa meneh digaeni narkoba ngono kan rusak awak, gitu. Omben-ombenan, gitu. Mikir sing wayahe ora dipikir kuwi ngrusak awak. Makanya penting awake dhewe pasrah ning Gusti Allah iku penting. Ya muga-muga awake dhewe iso pasrah sing tenanan ta. Pasrah ning Gusti Allah ki piye maksude? Supaya awake dhewe iki iso tenang ngono kuwi. Ilangi keakuane ning awake dhewe. Dhewe ilang ngono keakuan ning awake dhewe. Sing dhewe rumangsa iso ngene, iso ngono. Sing rumangsane dhewe iki enek kae mergo ngono, mergo ngene ngono. Kuwi sejatine kabeh ora ana. Sing ana iki mung Gusti Allah. Sing ana mung Maha ana. Sing ana mung Gusti Allah. Selain Gusti Allah ora ana. Dadi ben awake dhewe pasrah tenanan ki kudune ya diamale tenanan kuwi la haula wala quwata illa billah. Kuwi tenanan kuwi hak Allah kuwi tenanan kuwi diwiridno kuwi lek asar ngono kae minimal ping 41. Ping 41. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwata illa billah. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwata illa billah. Ngono. Ben atimu ben tenang rek. Ma'rifatullah ya kuwi la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Kuwi ma'rifatullah kuwi. Dadi apa ae sing kedaden ning uripe awake dhewe kuwi mau kuwabehi kersane Gusti Allah. Kuwabeh iki mau wis diatur kalih Gusti Allah. Dadi aja ngatur sing wis Gusti Allah atur. Kudune awake dhewe iki nrimo sabar ikhlas. Mugi-mugi kita sedaya saged dados tiyang ingkang ikhlas. Amin ya Allah. Saged dados tiyang ingkang sabar. Amin. Saged dados tiyang ingkang syukur. Al-Fatihah. Surat. Yang terakhir sing pengen tak sampekne anu rek. Peksonan atimu iki peksonan kudu seneng. Aja sampai dadi wong sing gampang gersula. Aja sampai atimu mau ora seneng. Kuwi jan tenanan wala ing kafartum. Inna adabi lasyadid. Bayangno rek. Dhewe iso nyawang. Sedinamu nyawang apa ae. Piye lek sumamane karo Gusti Allah dicabut ora dikai moto ngono. Piye rasane? Berapa juta kenikmatan yang Allah berikan ke kita. Iso ngomong, bayangno rek. Lek kowe ra iso ngomong setruk ngono, pengen ngomong ra iso ngomong. Piye perasaanmu, Pengen obah ra iso obah. Piye susahe coba? Ngono kok panggah gersula ae ngono. Dadi tirakate kula niku siji, penting aku aja sampai susah. Makanya sampean delok anakku apa tau susah, ora tau susah. Wis santai-santai ae. Santai, modal piye pangkah santai. Kuwi ora dadi masalah. Dadi kowe kudu peksonen rek. Peksonen awakmu iki kudu seneng. Aja sampai susah. Isin lah aku. Iya. Tenanan isin lah aku susah. Mergo apa? Nikmate Gusti Allah kuwi mau cara diitung ora kena diitung. Ora mungkin iso ngitung wong kuwi mau. Lah nikmat sing sakmono akae mung mergo sithik masalah ngene lho. Lah kok nikmat iki mau dilalekne iku tandane wong ra tau diri. Wong kufur. Iya. Makane guruku riyen iku dawuh ngeten. Seandainya seluruh lautan ya kuwi didadekne pena gitu. Terus kabeh godhong kuwi didadekne buku ya mbok cekel kuwi dienggo nulis nikmate Gusti Allah sing dikawene awake dhewe ora cukup rek. Lah kok ngono urip panggah ngeluh ngono kok panggah maksiat. Makane dawuhe Mbah Guru kula niku syukur niku ndek atase takwa. Syukur kuwi ndek atase takwa. Mergo apa arep maksiat isin arep maksiat isin. Lho saiki lho rek ya. Cara dhewe duwe apa ae wis. Terus dhewe gak sehat. Lah ora enek gunane. Dadi sehat iki ora patek kok syukuri lek ora pas sakit. Lek pas sakit ora syukuri. Dhewe iki lho cara
mboten diparingi napas 5 menit ngono ae wis. Elah, salati disolati, ngono lho. Makane lek wong wis ngerti syukur tenan, wis iso syukur tenan, ngerti hakikate syukur tenan wis ora bakal maksiat. Tenanan. Makane Al-Fatihah niku penting. Al-Fatihah niku sejatine awake dhewe lho rek, Al-Fatihah niku. Makane amalane kula niku bendalu niku kula istiqomahne Al-Fatihah niku 313. Ora usah amalan-amalan liyane. Amalan Al-Fatihah kuwi sik. Awakmu ngerti sejatine awakmu. Wong lek wis iso syukur tenan, wo. Engko tak tes sitok-sitok engko bakal iki engko. Kowe nang kono sing pertama syukurono sik. Wong lek syukur iki rezeki. Pokoke wong kok atine seneng. Wis to, masalah iki ya ilang-ilang dhewe, penyakit ya ilang-ilang dhewe. Masalah ya ilang-ilang dhewe. Wong kuwi mah kok atine iso seneng kalih peparinge Gusti Allah, seneng karo uripe, seneng karo ngibadahe, seneng. Lah niku lho. Penyakitku ilang dhewe, masalahku ilang-ilang dhewe. Lah niku saestu. Iku tenanan. Lek gak percaya buktekno. Lah, kowe iso seneng kuwi mergo nyapa? Mergo kowe ngerti lek uripmu kuwi kabeh peparingane Gusti sing Maha Kuwasa. Jadi lek kowe ngerti uripmu iki kabeh iki wis diatur oleh Allah yang Maha Baik, maka kamu yakin pasti semua yang terbaik. Mergo kowe ngerti iki kabeh peparingane Gusti Allah sing Maha Baik. Ngono rek, tenanan iku iki. Ya mungkin awakmu urung canda, enek sing bekas narkoba, enek sing memang ya rada salewu, iya rada salewu, cilik sapa iki? Aku nggak ngerti iki kasusnya apa dhisik iki. Kok iso rada oyen maksudku nyapa ngono iki. Problem lho iki. Astagfirullahaladzim, ya Allah. Tenanan rek, tenanan. Urip ki penak rek. Urip ki jan penak. Urip ki penak. Sing gawe susahi pikirane awake dhewe. Jadi kebahagiaan itu aslinya anake ning jero, ora ning jaba. Kebahagiaan itu adanya di dalam hati kita, bukan di luar dari tubuh kita, bukan. Bahagia iki kapan saiki iki? Bahagia kuwi. Aja sampai ya kowe urip mikir aku kok bahagia lek wis di omah. Pret. Donya ki ya lek urung lek wis biasae, aku besok bahagia lek mulih ning kampung. Ning kampung malah dimusuhi karo dulur-dulurmu. Enak dhewe. Waktu dhewe kowe pengine balik ning kampung. Ya sing bener piye urip bahagia saiki nikmatno. Kowe cilik pengene gede ya ta, cilikanmu pengen gede. Kok gede aku sekolah pengene ndang metu, ndang nyambut gawe. Ya ora kowe. Basan wis metu nyambut gawe pengene sekolah neh. Kelingan zaman sekolah. Itu dhewe pengen rabi. Lek wis rabi jibek, geger karo bojone. Enak dhewe. Tenan. Kowe lek urip lek mung mikir aja rek. Aja, kebahagiaan ya saiki iki. Aja ngenteni kongko, ora sida bahagia malah sampean. Gek enek kebahagiaan engko. Cara kowe ndek bojo diseneni nikmatono, kowe rasane jos. Nyambut gawe dienggo bojo, dienggo anak, lek niate ibadah jos, penak. Ngono. Wis to, urip ki donya ya dhewe Mas. Donya iki kaya ya lek urung. Lek wis biasae. Bengkok ngene iki mikir bengkok penak ya lek ning jaba lek ning jaba lek pret ngono lek kangen karo ning pondok. Iya tenan. Awakmu ini penak ya ndek bojo lah, ndek bojo lek biasae. Engko pas ndek bojo penak ya lek ndek omah. Ndek omah penak ya lek ndek mobil. Ndek mobil penak ya lek duwe anak penak ya lek duwe mantu, ndek mantu penak ya lek duwe putu. Lah ora sida penak we. Gak sida penak, penak iki saiki rek. Tenanan, kowe lek iso la ing sakartum la ajidanakum tenan lek kowe iso syukur ilmu laduni iki
mlebu tenan ning jeroning awakmu kuwi mau. Lek kowe pamane syukur alhamdulillah aku ning pondok ya Abah, ning kene aku iso salat, kowe terus iso nikmati salatmu, terus kowe iso nikmati dzikirmu, kowe iso nikmati ngajimu, ilmu laduni minggu masuk. Wong sing paling penak ki nikmat tanpa maksiat. Weh, jas tenan wi. Nikmat tanpa maksiat. Tenanan. Wong kufur kuwi dhewe dawuhe Mbah Yai Asrori niku kufur lho mpunan. Dadi termasuk wis wong sing ngersula kuwi termasuke ya wis maksiat. Atimu dhewe ora bahagia kuwi wis maksiat. Nah, wong lek atine susah ae tandane adoh karo Gusti Allah. Kuwi tenan wi, tenan. Aku dhisik dhuwitku miliatan yo perasaanku panggah susah iki. Iya. Saiki ra ndek dhuwit ya bahagia iki. Tenanan. Dadi titeni awake dhewe. Kapan kok awake dhewe ki susah tandane adoh karo Gusti Allah. Mergo ngeten. Iki cekelan tenanan rek. Gusti Allah ki waktu saurunge gawe damel nyiptakne wit-witan Gusti Allah gawe lemase. Jadi kapan wit-witan dicabut teko lemah, yo mati. Sering Gusti Allah gawe iwak, Gusti Allah gawe banyu. Teko banyu. Jadi lek iwak ki mau ikan yang mau diangkat dari air, yo mati. Tapi Gusti Allah gawe menungso iki mau teko Gusti Allah dhewe. Jadi lek menungso mau adoh karo Gusti Allah mesti atine wis to model piyae we, model piyae. Mbok kowe sugih, mbok kowe duwe jabatan, mbok kowe duwe bojo ayu, delok duwe bojo ayu sing selingkuh piro ae. Enek sing bojone malah dipateni dhewe ya enek. Ya enek sing suwalike dipateni bojone ya enek. Tenanan lho kuwi. Enek sing wis dadi pejabat enek. Dadi seneng kuwi ora mergo apa-apa. Seneng kuwi mau mergo cedhak karo Gusti. Carane cedhak piye dikir. Wirid, salat, diterima ing pandu ngoten niku wau. Nggih, ngoten mawon. Mugi-mugi manfaat pitunya wal akhirah. Amin. Disampeyan iki mau lek cek ngrasa susah, ayo ndang didok ning Gusti Allah. Mbuh ketang sak menit, sak jam, bengi, tengah wengi, isu cekelen Al-Qur'an. Kula atimu jembar. Atine jembar. Makane salah sijine ijazahku kuwi mau maca surat. Pokoknya tiap bar salat aja sampai kok tinggalne surat Al-Ikhlas, Falaq, An-Nas. Telu iku aja kok tinggalne. Aja kok tinggalne. Al-Fatihah, Al-Ikhlas, Falaq, An-Nas. Iki baca ping telu minimal. Kowe oleh ngamalne rena-rena, tapi ya amalan iki aja kok tinggalno. Ngoten mawon. Mbuh kowe mudeng apa ora lek omong iki. Sing penting aku tak omong. Ya muka-muka mudeng wae. Al-Fatihah. Iya, kenapa? Bapaknya dari mana, Pak? Dari Jambi. Ginjal aman? Alhamdulillah. Monggo yang dua ini dulu maju sini. Apa saya aja ke sana wis? Aku aja wis. Dari mana? Kalau saya dari Purworejo. Purworejo. Jawa Tengah. Jawa Tengah. Sabari Jogja niku lho. Iyalah Purworejo. Jawi Tengah. Namine sinten namine? Taufik lho. Kang Taufik. Taufik apa Topik? Taufik nggih. Oh, Kang Taufik. Al-Fatihah. Jawa Tengah nggih. Nami ibu bapak jenengan sinten Kang Taufik? Bapak Hanifudin. Ibu Maimunah. Nepun almarhum. Oh, iya besar. Ibu Maimunah, bapak Hanifudin. Hanifudin. Al-Fatihah. Rene mau mbak iki. Nggih. Iki sapa nih? Kula rencang. Oh, rencange.
sak profesi ngono apa piye? Oh, manggone sak omah apa ora? Mboten. Oh, Itu tempat. bisa bareng ngono piye ceritane? Nggih. Janjian. Oh, janjian. Aku ngene Samsudin. Nggih. Alah. Niki kan dalune bar ningali anu nika bar lab nenggan TikTok ini. Oh, aku live ning TikTok kuwi. Iki ya live kok TikTok iki to. Ya woleh roh neng TikTok leh. Iya neh. Oh, terus ngono rene. Apa sing kowe gawe? Kowe maune gak roh YouTube-ku ah? Oh, sering nonton, Mbah. Oh, YouTube wis seru. Nggih, sering kula. Oh. Kalau update kula. YouTube-e nonton terus TikTok-e nggih nonton. oh nonton. Iya. Kula nyimak terus Gus. Iya. Apa sing kowe gawe awakmu kok delok kuwi terus pengen rene ngono apa? Nggih, sajerengipun nggih pengin rene wis suwi banget. Oh, pengen rene wis suwi banget. Apa sing mari gawe pengen rene? Nggih, rasane nggih seneng. Oh, seneng. Muga-muga senenge mergo Gusti Allah ya. Iya nggih. Lah nggih, bener. Mergo Gusti Allah. Pengen ngamalne selawat. Nggih. Nulidat niku. Kula nganti apal niku nggih saking Awakmu apal? Lah kula niku mau golong pujian niku wau. Iya. Jajal aku tak pengen krungu. Ben kene kabeh ben krungu ngono lho. Allahumma sholli wa sallim anu. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin nuridati wa siri sari fi syairil asma'i wa sifati wa ala alihi wa sahbihi wa salam. Alhamdulillah. Aku pengen dianu, disiirne, ya kan? Pakai nada, Pak. Heeh, kayak pujianmu lho. Nggih. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin nuri dzati wa sirri sari fi sairil asma'i wa sifati wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin nuri dzati wa sirri sari fi sairil asma'i wa sifati wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Sholawat nariyah apa jenengan? Nggih, insyaallah. Monggo. Sareng-sareng. Monggo rek. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhalu bihil uqadu wa tanfariju bihil qurabu wa tuqadha bihil hawaiju wa tu'alu bihir rawaibu wa husnul khawatimin wa yustasqal hamamu
fi wajhil karim wa alihi wa sahbihi fi kulli lamhati wa nafasin wa nafasin bi'adadi kulli ma'lum millah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iya kena. Nuril mahdhubi alaihim. Saiki aku takon, Nggih, siap. ing jenengan. Sing marai sampean demen kalih kula niku napa? Kula nggih demen sedayane. Nggih, saking sholawatene, nggih saking pengajarane, ngoten niku. Ajaran apa sing sampean rungokne teko omonganku iki? Walah nggih kathah. Kathah. Napa niku salah sijine napa-napa? Dadosa tiyang ingkang sabar. Iya. Nggih. Innallaha Maha sabirin. sabirin. Sabar kuwi kekasihe Gusti Allah. Allah. Anjen awake dhewe urip iki diperintahke sabar karo Lawat. salat. Wong iso sabar lek salat. Wong ora iso sabar lek ora salat. Jadi ben sabarmu ya kudu salat. Turune jenengan kan amalkan sholawat, jangan tinggalkan sholat dan amalkan sholawat, hidupnya akan selamat dunia dan akhirat kan tentu. Amin. Iya. Kan jenengan selalu ngaten niku teng YouTube. Bener. Nggih. Iya. Ngene jenek sing nyesat-nyesat nih kok. Niku kula malah mboten remen niku sing tiyang ngaten niku. Ben, serasa dianggap ya toh. Nggih. Oh dadi kowe krungu aku lek ngandani Nggih. dikerjakne salate terus aja sampe ninggalne sholawate. Oh, terus kowe demen akhire. Nggih, kula makane kula mriki. Jenenge ajeng mriki pun doangun ta, tapi ndelala kesempatane dereng ngenten. Nggih, ndelala nggih. Nggih mau ndadak mau. Ngebis. Nggih. Oh. Langsung wis suwen. Ngebis teko Arjosari mriko. oh, pirang jam perjalanan? Mbuh, monggo saking kula mriko Malang mau Jam jam 11 iki. Wah. Jam 11 saking kan nunggu niku angkote. mboten jalan-jalan. Mboten nunggu angkot. Terus bareng angkot ngebis bise nggih dilala mangkate nggih doan. Ngeteme suwi. Heeh. Iki aku matur suwun tenan iki aku. Akhirnya awakmu ngejak iki. Niki tunggal nggih gadah keluhan iki batu ginjal niku, Gus. Iya. Piyambake niku angger buang toya ngaten niku rene medal pasir ngaten. Oh, Dadi makane badhe berobat teng jenengan. Mugi-mugi diparingi Amin. lantarane panjenengan ngaten lho. Heeh. Ya sing iso nambani Gusti Gusti Allah. Allah. Aku Nggih, mung leres. mung sak derma lumantaran ae. Lumantaran. Aku mung ndonga tok. Tapi sing ngobati Gusti Allah. Nggih. Kok dhewe ndonga bareng-bareng. Ndonga bareng-bareng. Iki amit ya, amit iki aku ya. Nggih. Kan sampean niku anu nggih, napa namine? Mboten saged ningali. Nek kula siang kali dalu sami peteng dedet. Insyaallah. Jadi awan nggih dalu sami niki peteng dedet niki mboten enten saya napa-napa. Niki ketalit napa? Kula umur sekawan tahun turene riyen kan sakit panas. Terine tiyang sepuh kula sakit panas ngantos setep ngaten niku. Gadose sing kenging nggih sarepe mripat niku. Berarti gebere donya niki jenengan Dereng ngertos nggih. dereng. Maksudnya dereng ngertos padange donya niki. Padang donya sing penting teko kene. Endang makane niku. Teko padang ati. Akeh wong sing iso nyawang padang donya tapi peteng. Susah, gelisah. Padang dunya ning petenge atimu lah. Enggak tolak di peteng. Betul. Kula malang gadah anu napa? Gadah nadar ngaten mangke kula mbok pilih saking
sowan Gus Samsudin kok pilih saged madangaken mripat kula. Amin amin ya Allah. Amin amin. Amin ya rabbal alamin. Wong lek kenal Gusti Allah ki mesti uripe padang. Tapi lek ora kenal Gusti Allah mesti uripe peteng. Dia apa-apa ya pangkah susah ya ngono. Niki mawon kula mau nggih ijine nggih sedinten. Kan mriku kan kula kan pemuti yang tesih Gus. Milu sapa? Enten juragane sing gadah panti pijet niku. Oh, awakmu nganu milu apa latihan pijet kuwi terus milu mijet ngono. Nggih, latihane kula niki teng Solo, Gus. Teng PSBN, Dinas Sosial niku, Gus. Asal ijazah terus ibaratnya pun asal sertifikat terus mlebet nang panti pijet ngaten, Gus. Iya, sabar ya. Sabar. Pokoke yang penting awake dhewe iki lak ing sakartum La ajidan aku. la ajidana. Jangan wala ing kafartum. Aja sampai wala ing kafartum. Nggih. Heeh. Ya isane syukur tenan ning Gusti Allah ki mau ya awake dhewe lek berdamai karo dengan diri kita sendiri. Nggih. Nampa lah terima ing pandum. Tapi insyaallah sampean wis berdamai ambek awake sampean dhewe ya. Insyaallah. Insyaallah alhamdulillah. Pun kula nikmati mawon. Oleh nampa iki akhire kabeh masalah ilang kok. Kabeh masalahmu ilang. Sepenting awake dhewe iki urip ki nampa. Apa sing dadi peparing Gusti Allah. Nek tugas dhewe iki ya mung kuwi, mung nampa kuwi. Wong awake dhewe iki mung sak derma wayang kok. Nggih. Sing nentokne sing ngobahne kabeh ki moyo dalang kok. Gusti Allah. Gusti Allah. Awake dhewe mung urip mung sak derma nampa ae. Engko lek dhewe ra nampa malah terlalu banyak atraksi malah salah. Nggih. Akhirnya kok malah salah. Penak nampa ya awake dhewe iki. Kula pilih saking saged saking lantaran panjenengan Amin. Gus. Kula saged normal kados liya-liyane niku Gus. Amin amin. Ya senengane kepenginan, penjaluan kuwi ya Nggih. apik-apik ae. Wong kuwi penyemangati awake dhewe. Supaya awake dhewe. Supaya tapi sementing aja sampai dhewe dikendhalekne karo keinginan kuwi mau. Oleh duwe kepenginan. Tapi aja sampai awake dhewe sing dikendhalekne keinginan. Kudu dhewe sing ngendhalekne. Nggih. Itu awake dhewe. Pokoke sing penting urip iki nampa, syukur, ikhlas, mesti uripe mulya. Al-Fatihah. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Berarti pirang jam numpak bis iki? Belum. Sekitar Dugi riki mau jam pinten paling yo? jam 2 jam. Teko Jawa Tengah? Nek Oh, mboten. saking Jawa Tengah nggih setunggal dalu, Gus. Lah iki kok Jawa Tengah apa kok Malang? Kula Kok Malang? saking Malang wau. Kok Malang. Kan Kan kula kerjaan iki yo. Oh kerjane ning Malang. nggih kula izin niku wau sedinten. Hmm. Dilala pas pasene nggih sepi lah. Kula tak izin mawon riyen. Iya. Pun gadah garwa, anak juga. Kena kula sampun Oh, di bojo. Nggih. Pinten yo kane? kalih. Oh, alhamdulillah. Al-Fatihah. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Iya, kenapa ya. Ya, aku ngucapke matur suwun banget iki. Ya. Awak mesti kok kene. Sami-sami. Pokoke diniati silaturahmi. Awakmu kok kene iki wis kersane Gusti Allah. Aku mung sak derma Nggih. donga. Masalah hasil wis kabeh Gusti Allah. Nggih. Ya. Niki kinten-kinten nek terafine teng mriki niki kinten-kinten minimal ping pinten Gus maksudnya. Alah sak geleme. Maksudnya niki kan terus pemaning kula mangke wangsul terus mriki malih ngijing nek sempamane pun asal sangu kula kan saged sowan mriki malih ngoten lho Gus. Iya. Ya wong ning kene diterapi engko ning omah terapi dhewe ngono ya kena. Nggih. Jadi terapi niki salah sijine Nggih. mandi jam setengah 4 isu. Kula biasane ngaten niku. Bulbukan tapi ning jaba omah ngono. Cara mandine kuwi jenengane mandi 9. Oh, Jadi cara banyu nyiduk terus maca ya Allah ya Allah ya Allah ping 3 siramke ning sirah. Nggih siap. Dimuk banyu neh terus
Ya Allah ya Rahman, ya Allah ya Rahman, ya Allah ya Rahman. Sepulke ning banyu siram ning kanan. Nyiduk banyune ya Allah ya Rahim, ya Allah ya Rahim, ya Allah ya Rahim siram ning kiri. Lan njupuk banyune maca haqqallah la haula wala quwata illa billahil aliyil azim kuwi. Terus ping 3 terus disiramne kaya tawaf ngono kuwi. Muter nggih. Iya, muter ngono. Iku jenengane mandi 9. Dikuwer-kuwer. Heeh. Kuwer-kuwer nang kene lho sirahe. Iya. Ya nganggo selang ya kena. Insyaallah ya penyakit model piye insyaallah iso ilang. Alamun mugi-mugi kemawon Gus. Kalau dilalah langsung dilalah iso ningali padang itu. Kalau tambah seneng ngaten tambah wah. Tambah kangge tambah tangan langkung menaling ibadah yang penting nomor setunggal niku. Amin. Jenengan sinten namine Kang? Kula Zainal. Kang Zainal. Al-Fatihah. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Ibu bapak sampean sinten Kang Zainal? Ibu Rupi. Ibu Rupi. Nggih. Al-Fatihah. Bapake sampean? Bapake kula mboten ngertos bapake. Ya wis ila khususi bapak jenengan. Al-Fatihah. Al-Fatihah. Iki tak sangoni sik saurunge tak dongakno ya. Ya. Semoga manfaat. Engko kena nggo bojone. Enggak apa-apa. Repot jenengan. Kok aku kudu ditampa lek ora ditampa ora entuk rene kowe. Piye ngono? Terus mbah nuwun lho Ya, Gus. ya. Jangan malah repot-repot. Ora, sapa sing repot? Jasa kumulairon kasih. Duitku akeh ku. Ya, ben tambahan. Tambah manfaat umatinmu. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum
azizun alaihi manitun harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Enggak tidur dulu. Yang tiga macam. Bismillahirrahmanirrahim. Iya, kena. Disiap nih gedang kelor. Alhamdulillahirobbilalamin. Karo kunir ya, kunir disiap nih di sana ada lemah, jalan ning sirai gini, terus gedang kelor kecap. Jenengan mungkin dikir Allah riyen. Nggih, siap. Iki ben diterapi dhisik ya. Nggih. Wis ndane dulu. Jenengan sinten namine? Kulo Zainal. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iya. Sampeyan lara ginjal ya? Nggih, batu ginjal. Batu ginjal. Akeh ngombe banyu putih. Al-Fatihah. Ibu bapak sampean sapa jenengane? Nah, ibu kula Durupi tapi bapake mboten ngertos. Iya, Al-Fatihah. Tinggal kerja saya lahir. Iya. Ada berapa sih? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Iyyaka na'budu. Bismillahirrahmanirrahim. Alam nasrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladzi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dzikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idza faragta fansab wa ila rabbika farghab. Bismillahirrahmanirrahim. Alam nasrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladzi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dzikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idza faragta fansab wa ila rabbika farghab. Al-Fatihah. Ombenan sik ping 3 iki. Diterapi sik ya, Rek ya. Sing gak ketok sapa tulisan ya engko ya. Sing gak milu rene iki lho. Dedi apa neh? Sing gak enak iki. Oh, packing. Oh, sing gak packing? Ulum sing gak enak. Oh, salah. Tadi kesini. Sapa selain ulum sing gak enak? Alfian. Tulis nyiapin itu kambing. Oh ya wis. Ya terapi sih. Aku kok gak iso ngopi, gak iso ngerokok dah yan gara-gara iki yan. Jenenge. Gak apa-apa. Yes, gak apa-apa. Di terapi riyen nggih. Penginapan ono gratis ning kene. Jadi sapa ae tamu sing rene nginep gratis, wis tak siapno. Lajeng kula lajeng mangke nek pun rampung lajeng nyuwun pamit riyen Gus Gak. Oh iya. Ngijing mriki malih. Iya, ora apa-apa. Ijine mung sedinten mangke. Iya, ora apa-apa. Aku sing penting Saking jurakane mriki. ngai kemudahan. Dadi sapa ae ning kene sing arep nginep gratis. Ngono lho maksudku. Tapi lek kira-kira mulai ya ora apa-apa, maksudku ngono. Timbang maksudku kok dikira nginep ning kene ndak oleh. Ngono dikira kok kon bayar. Enek penginapan gratis kuwi aku gawe entek lek 2 miliar kuwi gawe kuwi. Kuwi enek enek kasure, enek lemari, enek kipase kuwi. Wis tak kon nggone gratis apa sing nginep rene kuwi sing kene kuwi. Kula gadah nandar mangke Gus domane somane kula sedaya dipun ijabahi tenan kula malah pengen
kados niku napa sing teng YouTube niku kula badhe tugas wedhus kula mangke kula sembelih mriki Gus. Amin amin amin. Ya muga-muga dijabah. Gus kula pun Heeh. ada keyakinan ngaten niku. Ya wis saiki terapi sik. Ayo rek, diterapi rek.